الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع عبادك الصالحين الدنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا يسر وأعن يا كريم وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العسير إذا شئت سهلا. أما بعد فقد قال مؤلف هذا الكتاب فضيلة الأستاذ السيد محمد حقي النازلي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ورضي عنه وعنا وأمدنا بأسراره وأفاض علينا من بركاته ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخه وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين. باب الأحاديث ay hadza tegese utawi iki ku babul ahaditsi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka fis sholawati ing dalem nerangaken pira-pira salat an-nawafili pira-pira kang sunnah indal asbabi ing dalem sandinge pira-pira sebab al-aridati kang anyar teka. Maksudnya solat-solat sunnah yang dilaksanakan karena latar belakang yang bersifat aridi, temporer, sewaktu-waktu. Watilkas sholatu te mengkono-mengkono solat iku la tata'allaqu ora berhubungan apa tilkas sholah bil mawaqiti kelawan pira-pira waktu. Jadi pelaksanaannya bisa kapan saja ketika sebab yang temporer itu terjadi. Contohnya kasolatil janazati kaya solat jenazah. Tapi dalam madhab kita ya fardu kifayah ya. Wal kusufilan solat gerhana. Wal istisqa ilan salat njaluk udan. Wa tahiyatil masjidilan tahiyatul masjid penghormatan kanggo masjid. Wa rak'atayil wudu ilan salat sunnah rong rakaat wudu. Wa salati dukhulil manzili lan salat manjing omah wa khurujihi lan metu manzil. Wa sholatil istikharati lan sholat istikharah wa sholatil janazati kok sholat jenazah mani wa sholati nuzulil faqati lan sholat krono temurune kemelaratan. Ini wong bangkrut ya ana sembayange. Wa sholati birril walidaini lan sholat mbakteni wong tua loro. Wa sholati tawwabina lan sholate pira-pira wong kang taubat. Wa sholati sakaratil mauti lan sholat kanggo ngringanaken sakaratil maut. Jadi bukan sholat yang dikerjakan ketika sakaratul maut, bukan. Wa sholati kafaratil bauli lan sholat kafaroe nguyuh. Bokatana pletik-pletikan uyuh sing ora kawruan lah iku bisa dihapus dengan sholat. Wa sholati waja'il adrasi lan sholat larawuntu. Wa sholatin lan sholat inda nuzulil matari ing dalam nalikane temurun udan. Wa sholati muridis safari lan sholate wong kang ngarepaken lelungan. Wa sholati tasbihi lan sholat tasbih. Wa sholatin lan sholat liqadha'il fawaiti krana ngodoni pira-pira sholat kang pot.
wa sholatin lan sholat li qada'id daini krana kanggo mbayari utang. Wa hiya utawi as-sholawat al-mazkurah iku 20 ana 20 jumlahe. Khamsatun utawi kang 5 minha saking 20 iku masyhuratun masyhur fi kutubil fikih ing dalam pira-pira kitab fikih. Jadi ada 20 jenis sholat di mana yang 5 itu masyhur dijelaskan dalam kitab-kitab fikih. Apa saja itu? Wahya utawi khamsah iku sholatul janazati sholat janazah, wal kusufi lan sholat gerhana, wal istisqa ilan sholat jaluk udan, wa tahiyatul masjid lan tahiyatul masjid, wa sholatil istikharah lan sholat istikharah. Wasadisatu te kang kaping 6 iku rakaatani 2 rakaat ba'dal wudu'in dalam sawise wudu. Hanya saja dijelaskan di sini bahwa tidak boleh dengan niat salat sunnah wudu. Yes pokoke angger tes wudu salat 2 rakaat. Walayan wilan ora niat sapa wong bihima kelawan rakaatani rakaatayil wudu'i ing sunnah 2 rakaate wudu. Kama yanwi kaya oleh niat sapa wong tahiyatul masjid ing tahiyatul masjid. Bal yanwi balik niat sapa wong at-tatawwu'a ing salat sunnah. Wa hiya utawi salat wudu iku sunnatun sunnah. Ruwiya diriwayataken anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa annahu stune Kanjeng Nabi ku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi hakian hale kang nyeritakaken anillahi saking Allah. Jadi hadis qudsi. Man utawi sapane wong iku ahdatsa hadath sapa man. Tadi walam yatawaddo lan ora wudu sapa man faqad jafa mongko teman-teman wangkot sapa man ni ing ingsun. Wangkot ing nguntap. Kayak hadis man hajja walam yazurni ni faqad jafani. Sing sapane wong haji tali ora ziarah ning ingsun maka dia telah jafa kepadaku. Wangkot artinya nguntap Kanjeng Nabi. Faqad jafa maka teman-teman wangkot sapa man ning ingsun. Wa man utai sapane wong iku tawaddu'a wudu sapa man walam yusolli lan ora salat sapa man rakaataini 2 rakaat faqad jafa. Monggo teman-teman wangkot sapa man ing ingsun. Al haditsa nyempurnakeun sira ing hadis. Lah kemudian praktek bacaannya seperti apa? Yaqra'u maca sapa wong fi awwalihi main dalam kawitane rakaatan al-Fatihata ing surat Fatihah marratan kelawan saambalan. Wa min Ali Imran lan saking surat Ali Imran. Wa min Ali Imran lan saking surat Ali Imran. Walladzina idza fa'alu rupane ayat walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Ila qaulihi maka maring dawuh Allah wa ni'ma ajrul 'amilina rupane dawuh wa ni'ma ajrul 'amilin 2 ayat. Wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kapindho Al-Fatihah ing surat Fatihah marratan kelawan saambalan. Wa min suratin nisa'i lan saking surat An-Nisa. Wa min suratin nisa'i lan saking surat An-Nisa. Wa may ya'mal su'an rupani ayat wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima.
Waman utawi sapani wong iku yakmal ngelakoni sapa man su'an ing amal blesak au yadhlim atawa nganiaya sapa man nafsahu ing awak dheweke man summa yastaghfir mongko kari-kari njaluk pangapura sapa man Allah ing Allah yajid mongko nemu sapa man Allah ing Allah nemu ghafuran ing zat kang akeh mangapurae rahiman tur zat kang banget asiye al ayah. Summa yasjudu mongko kari-kari sujud sapa man wa yaqulu lan ngucap sapa man di dalam sujudnya ya wasi'al maghfirati ing doa ya wasi'al maghfirati ighfirli ya basital yadini birrahmati irhamni. Maknanya ya wasi'al maghfirati duzat kang jembar pangapurae ighfir mugi mangapura sapa panjenengan limaring kula ya basital yadini duzat kang jembar yad lorone welas lan asihe birrahmati kelawan rahmat irham mugi melasi sapa panjenengan ni ing kula wa yad'ulan donga sapa wong bima kelawan doa sya akan ngersakaken sapa wong as-sabi'atu te kang kaping 7 iku sholatu dukhulil manjili salat manjing umah iku sholatu dukhulil manzili salat manjing umah wa hiyati sholatu dukhulil manzili rakaatani rong rakaat yaqra'u maca sapa wong fihi ma ing dalam rakaatan ma ing ayat tayassara kang dadi gampang apa ma wa yaqulu ngucap sapa wong ba'da sholat ing dalam sawise salat alhamdulillahi ing kalimat alhamdulillahilladzi khalaqani wa awani wa razaqani bighairi haulin minni wala quwwah. Alhamdulillah kabeh puji kulillahi kedua Allah alladzi khalaqa kang nyiptaaken sapa Allah ni ing kula wa awa lan ngungseaken sapa Allah ni ing kula wa razzaqalan paring rezeki sapa Allah ni ing kula oleh paring kabeh bi ghairi haulin kelawan tanpa daya minni saking kula wala quwatin lan tanpa kekuatan wa yaqulu lan ngucap sapa wong fi halati dukhuli ing dalam tingkah manjing bismillahi ing kalimat bismillahirrahmanirrahim rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Rabbi du pangeran kula adkhil mugi nganjingaken sapa panjenengan ni ing kula mudkhala sidqin ing dalem nggon manjing kang temen wa akhrij lan mugi ngetokaken sapa panjenengan ni ing kula mukhraja sidqin ing dalam nggon metu kang temen wa ja'al lan mugi ndadekaken sapa panjenengan li kanggo kula milladungka saking ngarsa panjenengan ndadekaken sultanan ing penguasa nasiran kang nulungi sumaya kula mongko keri-keri ngucap sapa man Allahumma ing doa Allahumma inni as'aluka khairal maulaji. Maknane Allahumma du Allah ini sedune kula iku asalu nyuwun sapa kula ka ing panjenengan nyuwun khairal maulaji ing luwi bagus-baguse nggon manjing. Lafaz maulaj bi fathil mim kelawan diwaca fathai mim wal lam lan lam dari walaja yaliju wulujan. Ayil madkhali tegese nggon manjing wa khairal makhraji lan luwi bagus-baguse nggon metu bismillahi ing dalam sertane nyebut asmane Allah walajna manjing sapa kita bismillahi ing dalam sertane nyebut asmane Allah kharajna metu sapa kita rabbana du pangeran kita wa 'alallahi lan ing atase Allah tawakkalna pasrah sapa kita summa yusallimu mongko keri-keri salam sapa wong ala ahlihi ing atase keluargane wong wa yusallilan maca selawat sapa wong ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salasa marratin ngelawan telu pira-pira ambalan wa kadzalan kaya mengkene maca donga fil khuruji ing dalem nalikane metu kada kaya mengkene hadis rawang riwayataken hu ing sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud asaminatu tikang kaping 8 iku salatul hajati salat hajat Allah karim iku salatul hajati salat hajat aja kanggo dolanan wa yautai salat hajat iku rakaatani rong rakaat yaqra'u maca sapa wong fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat al-Fatihah ing surat Fatihah sama namaratin kelawan 8 pira-pira ambalan wal ikhlas lan surat al-ikhlas sab'a maratin kelawan 7 pira-pira ambalan wa yasjudulan sujud sapa wong ba'da sholati ing dalam sawise salat wa yaqulu lan ngucap sapa wong ya azizu ing doa ya aziz ya ghafuru ya rahim ya azizu
Du zat kang maha luhur, ya Ghafur du zat kang maha akeh mangapurae, ya Rahimu du zat kang maha asih. Rabbi la tadharni fardahu wa anta khairul warisin. Kadhe sintenku, kadhe sintenku. Mboten pareng kata-kata niku, mboten pareng, mboten sae niku. Mboten sae, mboten pareng, cah cilik mboten pareng. Gengsi. Ora bagus wis cilik beli kena mangani makananku. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi du pangeran kula la tadzar. Aja ninggalaken sapa panjenengan ni ing kula fardan hale dewekan. Jangan kau biarkan aku sendiri. Mangkane ayat kinki iku bisa kanggo ikhtiar. Wong sing wis rumah tangga suwe toli durung diparingi anak. Rabbi la tadharni fardaw wa anta khairul warithin. Niku biasa diwaca sewise salam salat sedurunge ngusapaken tangan ning batuk ning rai. Tapi kula angsal ijazah saking Syekh Muhammad Fadil Al-Jilani niku diwaca setelah selesai tasyahud menjelang salam. Jadi bakal pragat maca tasyahud sembayang apa baik? Arab sembayang fardu, Arab sembayang sunnah. Pokok pragat tasyahud sedurunge salam tadi maca Rabbi la tadharni fardaw wa anta khairul warithin, baru kemudian salam. Insyaallah ora suwe diparingi duwe anak. Sab'a marratin kelawan pitu pira-pira ambalan. Wa anta te panjenengan iku khairul warithina luwih bagus-baguse pira-pira kang maris kabeh. Sab'a marratin kelawan pitu pira-pira ambalan. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapa wong iku salat sapa man hadhihi salata ingki salat la yadzuqu mangkora nyicipi sapa man sakaratil mauti ing pira-pira keadaan kaya maboke waktu ngadepi mati. Keadaan seperti mabok ketika menghadapi kematian. Tegese lara pisan. No, ning siji kitab diterangaken wong iku nalikane dicabut nyawa, wal taffatis saqu bisak. Iku kaya dene wong sing kenang susu bring toli ditarik alon-alon. No. Sira kecocok pring, toli ditariki alon-alon, kaya ngapa larae. No, siji keterangan mani ngomongaken luwi lara, luwi sakit daripada dipacok 70 bacokan golok. Lah. At-tasi'atu tekang kaping 9 ku sholatul nuzulil faqati. Mangkane kapan niliki wong lagi sakaratul maut aja dijak ngobrol. Kunsi malah ditakoni wong wis lagi cekap-cekap kenal beli karo kita. Ponakane sampeyan pangapura ya. La ilaha illallah, malah ditakoni kenal beli karo kita. Akeh gini. Hampir kula bakal ngadepi wong lagi sakarat niku, wong sing bare teka malah mekonon. Ya Allah, makanan temen. Ya Allah, iya. Kita kok wingi ketemu masih makanan kini wis makanan. Kita kenal beli samini. Masyaallah. Astasi'atu tekang kaping 9 ku sholatun nuzulil mauti, salat nalikane turune kemelaratan. Wa yauti sholatun nuzulil faqih ku arba'u rakaatin, papat pira-pira rakaat. Wong kapan lagi sakarat niku diwacai Quran, utamai diwacai Yasin. Kapan angel kedelengane metuwe roh diwacai surat Ar-Ra'd. Diwacai surat Ar-Ra'd. Marwiyatun niku diriwayataken an Ali bin Al-Husaini saking Ali bin Husain radhiyallahu anhuma. Annahu satune Ali bin Husain iku kala ngandika sapa Ali bin Husain liwaladihi maring putrane Ali bin Husain, ya bunayya atau ya baniyya he pira-pira anak ingsun. No, kapan deleng idza asobatkum, kapan deleng liwaladihi ya bunayya. Ya bunayya he anak ingsun idza asobat ing dalam nalikane mikenanikum ing sira apa baliyatun belai. Ketika kamu tertimpa bencana, aw nazalat atau temurun bikum ing sira apa faqatun melarat, fatawaddo mongko wudu'a, fatawaddo mongko wudu'a sira wasallulan salata sira. Anu bae ya baniyya bae
Ya baniya ya aja ya bunayya dari liwaladihi niki al mufrad al mudhaf ya ummu. Lafaz mufrad kapan didofakan iku ya ummu dari isiye bisa siji bisa loro bisa akeh. Ya baniya he pira-pira anak ingsun idza asabat ing dalam nalikane mikenani kum ing sira kabeh apa baliyatun balah. Apa baliyatun ujian au nazalat atau temurun bikum ing sira kabeh wafaqatun kemlaratan fatawaddau maka wudu sira kabeh wa sallan salat sira kabeh arba'an kelawan 4 rakaat summa qulu maka keri-keri ngucap sapa sira kabeh ba'da salat ing dalam sawise salat ngucap ya maudhi'a kulli syakwa ing doa ya maudhi'a kulli syakwa ya maudhi'a kulli syakwa misalnya ana wong kontraktor kalah tender misalnya, kalah tender atau ditipu wong, dagang ditipu wong, ya wis pokoke pailit bangkrut, kerja di PHK. Ya maudhi'a kulli syakwa, he panggonane saben-saben wadul. Ya sami'a kulli najwa. Dudzat kang krungu saben-saben bisikan wa ya aliman lan dudzat kang mudaneni bikul li khafiyatin kelawan saben-saben perkara samar wa ya kasyifa malan dudzat kang buka perkara ya sya'u kang ngersakaken sapa kasyif bayane mak min baliyatin nyatane belai wa ya najiya Musa lan dudzat kang nyelametaken Musa wal mustafa lan nabi kang dipilih Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal khalili lan nabi kang jejuluk Khalil Ibrahim rupane Nabi Ibrahim alaihi wassalatu wassalam ad'u donga sapa kula ka ing panjenengan doa aman kelawan dongae wong istaddat kang dadi banget apa faqatuhum melarati man wa dha'ufat lan apes sapa kuwatu kekuatan iman wa qallat lan kidik apa hilatuhu reka dayane man doa al-gharibi kelawan dongae wong kang asing al-gharibi kang kerem al-faqiri kang melarat alladzi la yajidu kang ora nemu sapa al-gharib likasfima maring buka perkara huwa kang utawi gharib fihi iku fihi ing dalem ma ora nemu illa anta kecuali ing panjenengan ya arhamar rahimin aduhluwi melas-melase kang melas kabeh la ilaha ora ana zat kang disembah kelawan hakiku maujud illa anta kecuali ya panjenengan subhanaka kelawan maha suci panjenengan inni sunne kula iku kuntu ana sapa kula aniku minaz zalimin setengah saking pira-pira wong kang zalim kabeh kala ngandika sapa Ali bin Husaini Ali bin Husain la yad'u orang donga biha kelawan tilka dakwah sapa rajulun wong lanang asaba kang mikenani hu ing rajul apa balaun blai illa farraja kecuali mbungahaken mbenggangaken bungahaken sapa Allahu Allah faraj niku bunga suwise susah asal maknanya sih benggang jadi setelah dia ada dalam kondisi terhimpit kemudian dibenggang ning Gusti Allah bisa lega niku faraj illa farraja kecuali benggangaken sapa Allahu Allah anhu saking rajul al-ashiru te kang kaping 3 salatu birril walidaini salat birrul walidain wa yati salat birrul walidaini rakaatan 2 rakaat yusolli salat huma ing rakaatan sapa wong yusolli salat sapa wong huma ing rakaatan lailatul khamis ing dalam bengi Kamis bainal maghribi dalam antarane salat maghrib wal isya lan salat isya yaqra'u halim maca sapa wong fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-fatihah ing surat Fatihah marratan kalan saambalan wa ayatul kursi lan ayat kursi khamsa marratin kelawan 5 pira-pira ambalan wal muawwidzatain lan surat muawwidzah loro khamsan kelawan ping 5 fa idza faragha mongko ing dalem nalikane rampung sapa man minas salati saking salat yastaghfiru mongko njaluk pangapura sapa man Allah taala ing Allah taala khamsa asyrata kelawan ping 15 apane marratan ambalan wa yusalli lan maca selawat sapa man ala nabi ngatose kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsa asyrata kelawan ping 15 apane maratan ambalan wa yaj'alulan dadekaken sapa man thawabaha ing ganjarane salat li abawaihi kanggo wong tua lorone man bapak ibu ayah bunda papi mami kapan dari wong Purwokerto bapa biyung
Qala ngandika sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu an sa'iris sahabati wa an nabihim anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam anna usne kanjeng Nabi ku qala ngandika sapa kanjeng Nabi man utawi sabeniku salat sapa man ha ing salatu birril walidain faqad adda mongko teman-teman nekani sapa man huquq walidayhi ing pira-pira hake wong tua lorone man alaihi ing atase man wa atamala nyempurnaken sapa man birrahuma ing bakteni walidayhi birrahuma ing bakteni walidayhi. Al-hadiyata asyratu tikang kaping 11 iku salatut tawabina salate pira-pira wong kang akeh taubate wa yati salatut tawabin iku isnata asyrata rolas apane rakaatan rakaat yusolli salat sapa man huma ing yusolli salat sapa man ha ing isnata asyrata rakaat yaumal jumu'atin dalam dina Jumat baina zuhri ing dalam antaran salat zuhur wal asri lan salat asar yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihah ing surat Fatihah wa ayatul kursi lan ayat kursi wal ikhlas lan surat ikhlas wal muawwidzat lan surat muawwidzah loro marratan kelawan saambalan marratan kelan saambalan. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam ayyuma abdin utawi ende-ende budak lanang au amatin atau budak wadon ayyuma abdin utawi ende budak lanang au amatin atau budak wadon taraka iku taraka ninggalaken sapa abd au amat salatahu ing salate abad au amat fi jahalatihi ing dalam keadaan bodohe abad lan amat fataba maqdri taubat sapa abad au amat wa nadimalan getun sapa abad au amat ala tarkiha ing atase ninggal salat fal yusalli maka becik salat sapa abad au amat ha ing salatut tawabin la yuhasibu mongko orang landrat hu ing abad au amat sapa Allah taala yaumul kiamat ing dalam dina kiamat bahkan wajuilat lan didadekaken sahifatah sayyiatihi ing lembaran piro-piro keblesakane abad au amat apa sing dadekaken apa hasanatun piro-piro kebagusan kadza kaya mengkene riwayat fil ihya ing dalam kitab ihya wa lan riwayataken sapa Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i an Ibnu Umar saking Ibnu Umar wa Anas radhiyallahu anhuma wa an sairis sahabati wa an nabihim annahu satuhune Kanjeng Nabi ku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam idza raqada ing dalam nalikane turu sapa hadukum salah siji sira kabeh anis salati ninggal saking salat au ghafala wa kelalen sapa had anha saking salat fal yusalli mongko becik salat sapa had ha ing salat. Jadi kapan keturun atau menggawe saking tunggule sampai kelalen ora sembayang eling-eling waktuwe wis entok ya wis diqodho fal yusalliha fal yusalli maka becik salat sapa ahad ha ing salat idza dzakara ing dalem nalikane kelingan sapa ahad ha ing salat fa innallaha ta'ala mangko satune Allah taala iku kala ngandika sapa Allah wa aqimis salata li dzikri manane wa aqim lan jumenengaken sapa sira as-salata ing salat li dzikri krana eling ingsun. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat ukhra kang liyang an Anas saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa an nabihim anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sunnakannya nabi ku qala ngandika sapa kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku salat man utawi sapane wong iku nasiya kelalen sapa man salatan ing salat fal yusalli maka becik salat sapa man ha ing salatan idza dzakara ing dalam nalikane kelingan sapa man ha ing salatan la kafarata ora ana tebusan la kafarata ora tebusan iku mujud lah maring salat illa dzalika kecuali mengkono-mengkono yusalliha idza dzakaraha. Jadi tidak ada yang bisa menghapuskan salat yang ditinggalkan karena lupa selain mengqadha-nya. Ada sebagian ulama yang berpendapat bahwa salat itu kalau sudah lewat ya sudah tidak ada qadha. Kenapa? Karena innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Jadi waktunya sudah ditetapkan. Jadi kapan waktunya wis laka, wis ilang, wis entok. No, ya berarti wis ora duwe waktu, wis ora duwe waktu. No. Jadi kira-kira enak anak qodot, enak laka qodot. Wah, iya. Ulama loh sing berpendapat. Kalau langsung media wah enak ya wis melukin belah berazana qodot. Wah. Otaknya. Iya, orang nyandak caranya. Justru bahaya ketika tidak ada qadha itu malah bahaya. Berarti apa? Sampai besok tekaning dina kiamat kita duwe utang salat. Paham le maksudnya?
Tidak ada kesempatan untuk membayar hutang. Kan berarti tuntutannya orang bakal gugur. Jadi ya enak-enak kodok. No, tapi aja kanggo langganan. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Sing ngarane langganan kudu utang duit bae. Wa akhrajal meriwayatkan sapa Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidzi an Jabirin radhiyallahu anhu an sayyidil sahabati wa an nabihim anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulungan dika sapa kanjeng Nabi bainar rajuli ku tetep ing dalam antarane wong lanang wa bainas syirkilan ing dalam antarane syirik tarkus salati utai ninggalaken salat. Jadi yang membedakan antara kita dan orang musyrik itu salat. Yang salat berarti punya iman, sing ora salat wong musyrik. Lah kok ana wong iman ora salat ya berarti kaya wong musyrik. Hadza utawi iki lafadz iku lafzuhu lafadz hadis wa inda Tirmidzi lan ing dalam munggu riwayat Imam Tirmidzi bainal kufri wal iman tarkus shalah kalimatnya. Jadi pembeda antara kufur dan iman itu adalah meninggalkan salat. Jadi salat itu iman, meninggalkan salat itu kufur. Lah kok ana sing ngaku iman ora salat berarti kaya wong kafir. Bainal kufri ku tetap ing dalam antarané kufur wal iman al iman tarkus salat itu ninggal salat. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat ukhra kang liyan lahu kedue At-Tirmidzi wali Abi Dawud dalam kedue Imam Abi Dawud bainal abdi wa bainal kufri tarkus salat. Manane bainal abdi ku tetap ing dalam antarané kaula wa bainal kufri ing dalam antarané kufur tarkus salati utawi ninggal salat. Wa akhrajal riwayataken sapa Tirmidzi wan Nasa'i an Buraidah saking sahabat Buraidah radhiyallahu anhu an sayyidil sahabati wa an nabihim qala ngandika sinten Buraidah qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ahdu te perjanjian alladzi bainana kang tetep ing dalam antarane kita wa bainahum lan ing dalam antarane kufar iku as-salatu salat faman mangkoti sapane ku tarakan ninggalaken sapa man ha ing salat faqad kafara mangko teman-teman kufur sapa man. Wa akhrajal riwayataken sapa Bukhari wan Nasa'i an Abil Mulaihi qala ngandika sapa Abil Mulaih kunna ana sapa kita niku ma Buraidah ing dalam sertane sahabat Buraidah fi ghazwatin ing dalam siji peperangan fi yaumin ing dalam dina dzi ghaimin kang duweni mendung. Dalam salah satu peperangan di hari yang sangat mendung, yang mendung pekat. Yang mendung pekat. Kanjeng Nabi dawuh karo para sahabat. Di antara mereka ada sahabat Abul Mulaih dan sahabat Buraidah. Faqala maka ngandika sapa Buraidah bakiru cepet-cepeta sapa sira kabeh bi salatil asri kelawan salat asar fa inna nabiyya mangko setune Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam Abil Mulaih iku ya tabi'in. Fa inna nabiyya maksudnya Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam iku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapa wong iku tarakan ninggalaken sapa man salatul asri ing salat asar faqad habita mongko teman-teman lebur apa amaluhu amalim man. Wa kharajal riwayataken sapa Tirmidzi wan Nasa'i an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim kala ngandika sapa Ibnu Mas'ud innal musyrikin astune pira-pira musyrik kabeh iku syaghalu nungkulaken sapa musyrikin Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Yaumal Khandaqi ing dalam dinane perang Khandaq. Jadi ketika perang Khandaq itu perang parit. Karena saat itu Nabi dan para sahabat itu dikepung oleh orang-orang musyrik. Oh, jadi arepan metu beli bisa tetep bae ning jero ya arepan diserang. Saat itu kemudian atas usul sahabat Salman Al-Farisi Kanjeng Nabi kemudian membuat parit di sekeliling Madinah. Parit. Maka peperangan itu kemudian disebut dengan perang Khandaq. Itu Kanjeng Nabi turun tangan, nyekel pacul Kanjeng Nabi, ngunjali watu Kanjeng Nabi. Lah itu orang-orang musyrik saat itu betul-betul membuat sahabat itu ya sibuk sekali. Kanjeng Nabi sampai sibuk pisan sampai wis masya Allah singarane mangan singarane turu sampai beli sempet bahkan sembahyang. Jadi orang-orang musyrik ketika perang Khandaq membuat Nabi dan para sahabat itu sibuk sampai patang sembahyang ketinggal zuhur, asar, maghrib, isya saking sibuknya An arba'i shalawatin ninggal saking papat pira-pira salat hatta dhahaba sehingga
lunga minal laili ilang hatta dhaba sehingga ilang lunga minal laili saking waktu bengi apa waktu sya akan ngersakaken sapa Allah taala fa amara mongko merintah sapa kanjeng Nabi Bilal ing sahabat Bilal fa adzana mongko adzan sapa Bilal summa qama mongko keri-keri qomat sapa Bilal fa shalla mongko nuli salat sapa kanjeng Nabi az-zuhra ing salat zuhur summa aqama mongko keri-keri qomat sapa kanjeng Nabi fa shalla mongko nuli salat summa aqama mongko keri-keri qomat sapa Bilal fa shalla mongko nuli salat sapa kanjeng Nabi al-asr ing salat asar summa aqama mongko keri-keri qomat sapa Bilal fa shalla mongko nuli salat sapa kanjeng Nabi al-maghrib ing salat maghrib summa qama mongko keri-keri qomat sapa Bilal fa shalla mongko nuli salat sapa kanjeng Nabi al-isya ing salat isya kada kaya mengkene hadis fil ma'alim dalam kitab Ma'alimut Tanzil. Loh niku ini kanjeng Nabi pernah qodok zuhur asar maghrib isya masih ada isya tadi salat rombongan. Salat rombongan. Niku kapan salat rombongan niku prakteke niku adzane cukup ning salat sing pertama. Wong salat qodho gede ya adzan sunnah. Adzan niku macam-macam. Ada yang untuk pemberitahuan masuk waktu, ada yang untuk pelaksanaan salat. Ana maning adzan kanggo bayi sing nembe lair, ana maning adzan kanggo ngiring wong sing lelungan. Tadi kapan ana wong lelungan, nah niku ketika dia mulai berangkat kemudian di belakangnya adzan. Nah, kemudian maning apa? Bakal ana wong kesurupan, adzan. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niku adzan ini salat pertama bae. Dene salat-salat yang selanjutnya itu cukup qoma. Kayak sampean misalnya sembayang jamak zuhur karo asar. Niku adzane pas arepan salat zuhur bae. Dene pas arep salat asar cukup qomatnya saja. Wa akhrajal ngriwayatkan sahabat Tirmidzi wa Abu Dawud an Saburata bin Ma'badin radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu sunna kanjeng Rasul iku qala ngandika sapa kanjeng Rasul muru as-sabiyya bis-shalah idza balagha sab'a sinin. Niki perintah agama sing wis jarang wong sing ngatekaken. Ndak kate bapakne kadang-kadang ya pernah mondok, kadang-kadang ya ahli ngaji. Malah sebagian ya ustad. Tapi anaknya wis umur 7 tahun ora dikongkon sembahyang. Umur 10 tahun ora sembahyang didelengaken bae, ora diselentik, ora dijewer. Niku bocahe selama durung balik ya durung dosa. Sing dosa bapane karo mboke. Muru merintah sapa sira kabeh as-sabiya ing bocah cilik bis sholati kelawan salat. Idza balagha ing dalam nalikan itu maka sapa sabi sab'a sinina ing 7 pira-pira taun. Fa idza balagha mongko ing dalam nalikan itu maka sapa sabi 10 sinina ing 10 pira-pira taun fadribu mongko mukula sapa sira kabeh hu ing sabi alaiha ing atase ninggalaken salat. Wa fi riwayatin ing dalam riwayat ukhra kang liyan an Tirmidzi saking Imam Tirmidzi qala ngandika sinten Imam Tirmidzi qala ngandika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimu mulangana sapa sira kabeh as-sabiya ing bocah cilik salat ing salat ibnu sab'in ay wa huwa ibnu sab'in atau ibna sab'in hale anak lanang umur 7 tahun konon ya kena wadribulan mukula sapa sira kabeh ing sabi alaiha ing atase ninggal salat ibna ashrin hale anak lanang umur 10 tahun. Wa fi riwayati Abi Dawud lan ing dalam riwayat Abi Dawud an Amr bin Al-As saking Amr bin As radhiyallahu anhu wa an sairi sahabati wa an nabihim anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngandika sinten kanjeng Nabi muru merintah sapa sira kabeh auladakum ing pira-pira anak ira kabeh bis salati kelawan salat wa hum halik utawi aulad iku abna usabin pira-pira anak umur 7 tahun wadribulan mukula sapa sira kabeh hum ing aulad alaiha ngatas ninggal salat wa hum halik utawi aulad iku abna wa ashrin pira-pira anak umur 10 tahun. Tidak hanya itu, ana perintah siji maning wa farriqu lan misahakena sapa sira kabeh. Wa farriqu lan misahakena sapa sira kabeh bainakum ing dalam antarane aulad misaken fil madaji'i ing dalam pira-pira nggon turu. Kewajibane wong tua. Kapan anak wis umur 7 tahun wajib diperintah kon salat. Diulangi cara salat priben, cara wudu priben. Toli didelengaken kon salat.
No. Kadang-kadang dikongkon sembahyang tapi maghribe bae. Subuhe keding tangekaken. Kok kapan 10 tahun anak sing ditinggal diselentik, dijewer atau disabet nganggo pucuke tapi aja maser-maser tapi tujuannya sekedar kanggo medeni kanggo takdib, kanggo didik. Ini salah satu daripada perwujudan perintah Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wong iku kapan wis siap rumah tangga, iku kudu siap njaga aja sampai anak rabi manjing neraka. Wajib hukumnya. Aja enak dewek bae. Wong kapan wis siap rumah tangga duwe kewajiban ku anfusakum wa ahlikum nar. Wajib tanggung jawab aja sampai rabine kita, anaknya kita manjing neraka. Salah satunya apa? Dilatih awit umur 7 tahun kon salat. Lamun 10 tahun wani ninggal salat selentik. No. Lan nalikane wis umur 10 tahun beli kena turu bareng. Apa maning karo wong tua karo kakang adie beli kena. Beli kena harus dipisahkan tempat tidurnya, tidak boleh bareng. Walaupun kakak adik ketika usianya sudah 10 tahun. Kenapa? Karena itu sudah mendekati masa puber. Paham li maksudnya? Wis mulai duwe ketertarikan karo lawan jenis. Kalau dibiarkan tidur tetap satu tempat tidur bahaya. Makanya apa? Ya wis kapan deleng ning hadis model kayak kenet laka dalan ambil wong tua selamat kecuali anak ditaruh ning pondok. Wis. Ini luar biasa jasa pondok pesantren terhadap menggugurkan kewajiban para orang tua itu luar biasa. Lamun lah ke pondok pesantren, no, iya, durung tentu wong tua jalanaken kewajiban kita. Priben sih, yang esok wis sibuk dagang, no, wis sibuk ning sawah, sore sibuk ning pasar malam, sibuk ning kapan kewajibannya kanggo anak? Kuning gini. Ini masya Allah, luar biasa. Disadari atau tidak, itu telah menyiapkan langkah-langkah bagaimana agar apa yang menjadi kewajiban orang tua itu gugur. Barang kuwen kewajiban ini anak ora dilakoni, mondokaken anak beli wah ya sembuh. Yang paling ditakutkan dan dikhawatirkan seperti hadis-hadis di awal. Masih ingat atau tidak? Celakalah manusia karena orang tuanya yang tidak mengajarkan Al-Quran, tidak mengajarkan adab, tidak mengajarkan kewajiban, sehingga anak itu tumbuh dewasa menjadi generasi-generasi yang bodoh. Besok ning dina kiamat wong tua sing kaya konon jare Kanjeng Nabi fa ana bariun min haula. Saya tidak peduli dengan mereka. Kalimatnya mengerikan sekali. Bari itu lepas tangan Kanjeng Nabi. Lepas tangan, tidak peduli, orang lirik, orang kepingin nulungi wong sing kaya konon. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin, bocahiku kapan mambu pondok. Mambu bae, apa maning sampai dadi ning pondoke. Nah, kadang-kadang wong tua iku setengah kepengenane mondokaken anak iku kadang-kadang karena ndeleng sebagian wong sing mondok toli gagal menurut pandangan dia. Tapi yakin bahwa sing arane mondok niku aja bara sampai dadi. Ora dadia, tapi bocah iku wis mambu pondok ana barokah. Sama diteni. Sebab apa? Ning pondok iku setidaknya ada 3 keistimewaan. Sing pertama ning pondok anak arane mau'izatun hasanah. Laka bahasa kaya wong tua ning umah pegel marai anak kongkon sembayang dadak digedak-gedak baik laka. Ada bahasa bosen pegel nasihati anak. Ning pondok setiap dina setiap waktu nasihat disampaikan diberikan melalui pengajian-pengajian kitab. Dan di pondok ada yang namanya qudwatun hasanah, contoh dan keteladanan yang baik. No.
Sing nomor telu keistimewaane pondok, di samping mau'izatun hasanah, qudwatun hasanah, sing nomor telu ana da'watun hasanah. Doa baik yang selalu dipanjatkan oleh guru, oleh para ustadz, oleh kiai setiap selesai sholat, bahkan di waktu-waktu mustajabah. Kapan adzan gak adzan, peragat adzan, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Niku weru paham betul bahwa ini waktu mustajab antara adzan dan iqamat. Maka dongai dudu mung Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadin al-wasilah wal fadilah wasyarafa wad-darajatal 'aliyatar rafi'ah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Ditambah rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'alni wa auladi wa talamidhi wa tilmidati kullahum hadina muhtadin ghaira dhallina wala mudillin. Itu ada doa yang dipanjatkan. Makanya walaupun ora tutup mondoke balik tekan ing omah mesti anak asare. Asar iki karena barokai mambu pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kadang-kadang nih umat anak dikongkon sembayang katon jengkelit wis ora diteliti ki sembayangnya bener durung, gerakane pas durung, bacaane tatas durung. Ning pondok dituntun bocah mulai sing SP, bacaan salate kepriben, gerakan salate kepriben, praktek wuduhe kepriben, Masya Allah luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat ukhra kang liyan an Abi Dawud saking Abi Dawud anna Rasulullah sunne Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku suila ditakoni sapa Kanjeng Rasul an zalika saking mengkono-mengkono perintah sholat maring anak. Jadi riwayat lain menyebutkan Kanjeng Nabi ditanya oleh para sahabat tentang perintah sholat terhadap anak itu kapan dilakukan oleh orang tua. Kapan riwayat ini diurutkan batasannya nganggo usia. 7 mulai perintah, 10 mulai ada hukuman. Lah riwayat lain menyebutkan apa? Faqala mongko ngandika sapa Kanjeng Nabi idza arafa ing dalam nalikane weruh sapa bocah yaminahu ing tangan tengene bocah min shimalihi saking tangan kiwene bocah famuru mongko merintah sapa sirahu ing bocah bis salat kelawan salat kada kaya mengkene riwayat fit tajrid, yaitu mulai diperintah salat ketika anak itu mengerti mana kanan mana kiri. Ini hanya bahasa kinaya saja, duduk kok ngerti tangan kiri. Mengkono duduk maksudnya apa? Ngerti ende bersih, ende kotor, ende suci, ende najis. Nah itu mulai diperintah sholat. Aja kun sih, Masya Allah, nalikane masih bayi digawa marani masjid, dorong bisa ngomong ngacan, ngomong masih pelo, tempoe umur 7 tahun, ora kenal masjid. Akeh kan mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Kualik. Wa akhrajal riwayataken sapa Muslimun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sayyidi sahabati wa an nabihim. Makane syukuran wong tua kok duwe anak gelem ning pondok niki nikmatun uzma wa minnatun kubra. Nikmat kang agung, anugerah kang gede. Walaupun tidak bisa menjanjikan 100% tapi pesantren memberikan harapan. Harapan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal riwayatakan sahabat Muslim Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an saris sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam anna usne kanjeng Nabi ku kala ngandika sapa kanjeng Nabi idza qara'ain dalam nalikane maca sapa Ibnu Adam anak putu Adam as-sajdata ing ayat sajdah
Tapi ya mengkonon, pondok iku ya kudu milih. Aja padu sing penting gelem ning pondok. Ana sebab sekian milih pondok. Apa sih ning kana gratis lah. Padu asal gratis bae. Wes. Apa sih ning kana? Wow, keren. No iya sebulan sekali nonton bioskop. Nah sih. Mondok harapan nonton bioskop udah tujuannya. Loh, itu. Wingi kan ning Tajul Arus diterangkan kenapa? Waqtul buyuta min abwabiha. Pengen mendalami apa? Pengen belajar apa? Lah, tali kira-kira sing dipilih guruwe iku guru kang memiliki sanad kang nyambung karo Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyambung karo Kanjeng Nabi. Jelas. Ngaji karo kiyen, guruwe ngaji karo kiyen sampai tekaning Kanjeng Nabi. Sebab inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Sesungguhnya ilmu itu agama. Karenanya kalian harus melihat dari siapa kalian mengambil agama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajalan diriwayatkan sahabat Muslimun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sayyidis sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu sunekannya nabi ku qala ngandika sapa kanjeng nabi. Maksudnya ku masyaallah kadang-kadang ada pondok menawarkan program tahfidzul Quran, kiai ora apal Quran. Oke. Aneh. Bahkan diserahkan kepada dewan ustaz. Sing punya tanggung jawabnya itu nggak hafal Quran sama sekali. Ajib. Arpan mau dibawa kemana pendidikan seperti itu? Allah karim. Annahu sunai kanjeng Nabi ku kala ngandika sapa kanjeng Nabi da qara'ain dalam nalikane maca sapa Ibnu Adam anak putu Adam as-sajdata ing ayat sajdah. Fasajada mongko nri sujud sapa Ibnu Adam. I'tazala mongko dadi nyingkrih sapa syaitanu setan yabki halin nangis sapa setan. Jadi manusia itu ketika membaca ayat sajdah kemudian dia sujud, misalnya yang sering kita temui ning surat Al-Alaq wasjud waqtarib, kemudian dia sujud tilawah, maka setan langsung menyingkir dengan menangis sesenggukan sambil berkata, sungguh cilaka diriku. Manusia diperintah sujud, dia mau sujud, maka untuknya surga. Saya diperintah sujud kepada Adam, tapi saya membangkang, maka saya pantas mendapatkan neraka. Wa yaqul ngucap sapa setan, ya wailata, duh cilaka banget. Umiro diperintah sapa Ibnu Adam anak putu Adam bisujudi kelawan sujud, fasajada mongko nri sujud sapa Ibnu Adam, falahu mongko iku kedua Ibnu Adam al jannatu ti swarga. Wa umirtu lan diperintah sapa ingsun bisujudi kelawan sujud, fa abaitu mongko mong sapa ingsun, fali mongko iku kedua ingsun annaru utawi neraka. Kadza kaya mungkin riwayat fit tafsiril kabir wa fil mudmarat lan ing dalam kitab al mudmarat ruwiya diriwayatakan anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune kanjeng Nabi ku qala ngandika sapa kanjeng Nabi li Fatimah maring Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha wa an sa'iri baitin nubuwah ma min mukminin ora nana utai wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora wong mukmin wadon iku yaqulu ngucap sapa mukmin mukminah ba'dal witrin dalam sakwise salat witir ngucap salat marratin kelawan telu pira-pira ambalan ngucap subuhun ing kalimat subuhun quddusun Rabbuna Rabbul malaikati warruh. Subuhun utai panjenengan Allah iku zat kang maha suci, Qudusun iku zat kang maha suci, Rabbana Rabbuna utai panjenengan iku pangeran kita, Rabbul malaikati utai panjenengan iku pangerane para malaikat, warruhi lan ruh. Summa yasjudu mongko kari-kari sujud sapa mukmin mukminah wa yaqulu ngucap sapa mukmin mukminah fi sujudihi ing dalam sujude mukmin mukminah oleh ngucap khamsa marratin kelawan 5 piro-piro ambalan
kadzalika ing padane mengkono subuhun quddusun rabbuna rabbul malaikati warruh summa yarfa'u mongko kari-kari ngangkat sapa mukmin mukminah ra'sahu ing sirai mukmin mukminah wa yaqra'u lan maca sapa mukmin mukminah ayatul kursi ayat kursi marratan kelawan ambal wahidatan kang sepisan wa yaqulu lan ngucap sapa mukmin mukminah khamsa marratin kelawan 5 pira-pira ambalan. Kadzalika halaka yang mengkono yaqulu fi sujudihi subuhun kudusun ing kalimat subuhun kudusun ila akhirih walladzi demi zat nafsu Muhammadin kang utawi jiwa Muhammad iku biadihi ing dalam kekuasaane alladzi innahu satune mukmin mukminah iku la yaqumu ora jumeneng sapa mukmin mukminah min maqamihi saking gon jumenenge mukmin mukminah hatta yaghfira sehingga mangapura sapa Allah lahu maring mukmin mukminah wa a'tolan maringi sapa Allah ing mukmin mukminah thawaba mi'ati hajatin ing ganjaran 100 haji wa mi'ata umratin wa mi'ati umratin 100 umrah wa atulan maringi sinten Allah hu ing mukmin mukminah thawaba syuhada ing ganjarane pira-pira kang mati syahid wa ba'atsalan mutus sapa Allah ilaihi maring mukmin mukminah alfa malakin ing 1000 malaikat yaktubuna kang pada nulis sapa alfu malak lahu kanggo mukmin mukminah nulis al hasanat ing pira-pira kebagusan wa ka'annama a'taqa lan kaya-kaya merdeka akan sapa mukmin mukminah mi'ata raqabatin ing 100 budak wastajaba lan nyumbadani sapa Allah du'aahu ing dongae mukmin mukminah wa yasfa'u lan maringi syafaat sapa mukmin mukminah yaumul qiyamah ing dalam tidak kiamat fi sab'ina ing dalam wong 70 min ahli nari saking ahli neraka wa idza matalan ing dalam nalikane mati sapa mukmin mukminah mata mongko mati sapa mukmin mukminah syahidan halikang mati syahid kada kaya mengkene keterangan fit tatarkhoniyah ing dalam kitab at-tatarkhoniyah atsaniyata asyarata iku salatu sakaratil mauti salat sakaratil maut wa hiya salatu sakaratil mauti ku rakaatani rong rakaat yusolli salat sapa man huma ing rakaatani bainal maghribi ing dalam antara salat maghrib wal isya ila salat isya yaqra'u halim maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat maca al-fatihah ing surat fatihah marratan kelawan saambalan wal ikhlas surat al-ikhlas salah samaratin kelawan 3 pira-pira ambalan kala ngandika sapa kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku salat sapa man hadis salat iki salat hawana mongko gampangaken ngringanaken sapa Allah alaihi ngatasi man sakaratil maut ing sakaratil maut asalisata asyaratu tikang kaping 3 iku salatu kafaratil bauli salat kafaro ing nguyuh wa ya utawi salatu kafaratil bauli rakaatani rong rakaat yusolli salat sapa man huma ing rakaatani ba'da salatid duha ing dalam sawise salat duha wa yaqra'u lan maca sapa man fil ula ing dalam rakaat kang pertama maca al-fatihata ing surat fatihah marratan kelawan saambalan wa suratul kautsar ing surat al-kautsar sab'a marratin kelawan 7 pira-pira ambalan wa fi tsaniyati ing dalam rakaat kang kapindho al-fatihah ing surat fatihah marratan kelawan saambalan wal ikhlas lan surat al-ikhlas sab'a marratin kelawan 7 pira-pira ambalan kala ngandika sapa kanjeng Nabi man utai sapa niku salat sapa man hadhihi salat ing salat yan bi halin niat sapa man biha kelawan hadhihi salat kafaratul bauli ing kafarwe uyuh ghafara mongko mangapura sapa Allah lahu maring man ma ing perkara asaba kang mikenani apa mabadanhu ing awake man wa thiyabahu lan pira-pira pakaiane man bayane ma asaba minal bauli nyatane banyu uyuh ar-rabi'ata asyarata uti kang kaping 14 iku salat wa ja'al adrasi salat lara untu wa hiya utawi salat wa ja'al adrasi rakaatani rong rakaat bainal maghribin dalam antara salat maghrib wal isya lan salat isya insyaallah kapan dilakoni iku selawase urip selawase umur ora bakal lara untu wa yaqra'u lan maca sapa man al-fatihah surat fatihah fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat maratan kelan sambalan wa qul ya ayyuhal kafirun lan surat qul ya ayyuhal kafirun wa idza ja'a nasrullah lan surat idza ja'a nasrullah wal ikhlas lan surat al-ikhlas wal muawwidzatin surat muawwidzah loro kullu wahidatin utawi saben-saben siji ku marratun sambalan la yara mangkora ningali sapa man waja'al adrasi ing lara untu yurwa diriwayataken apa hadza iki an Abi Dzarin saking sahabat Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu an sari sahabati wa an nabihim. Satu ketika Abu Dzar sakit gigi.
matur ning Kanjeng Nabi, mengadu kepada Nabi, kemudian diajarkan kepadanya sholat. Nah, seperti tadi. Nah, kemudian dikerjakan oleh Abu Dzar. Maka apa kata Abu Dzar? Setelah itu saya tidak pernah lagi sakit gigi. Tolima ning kitab niku diterangkan kapan pengen aja lara untu iku, kapan waya buang hajat aja lok ngidu, kapan pipis atau aja lok idu, iku bisa nyebabaken lara untu. Bang si blidu bae sampai dideleng. Ya penasaran rupane. Maling-maling atas mangan sate. Aja lok dideleng. Lah ning kitab diterangaken wong sing deleng kotoran kang metu nalikane buang hajat, maka orang itu giginya tidak akan kelihatan bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu satune Abu Dzar iku istaka wadul sapa Abu Dzar ilaihi maring Kanjeng Nabi. Annahu sunne kelakuan iku istaka wadul ilaihi maring Kanjeng Nabi sapa Abu Dzarin sahabat Abu Dzar wa ja'al adrasi ing lara untu fa'allama maka mulangi sapa Kanjeng Nabi hu ing Abu Dzar alaihi salatu wasallam hadis salat iki salat faqala maka ngandika sapa Kanjeng Nabi sholli salata sapa siraha ing hadis salat kullalailatin dalam saben-saben bengi fa innaka maka sunne sira kula tashtaki ora wadul sapa sira ba'daha ing dalam sawise sholliha kullalailah wa ja'al adrasi ing lara untuk kalangan dika sapa Abu Dzarin Abu Dzar fa shallaitu mangko salat sapa ingsun ha ing hadis salat fa mashtaqaitu mangko ora wadul lara untu sapa ingsun ba'daha ing dalam sawise shallaituha al khamisata asyrata iku salatun salat inda nuzulil matarin dalam nalikane temurune udan. Wahia utawi salat inda nuzulil matari rakaatani rakaat ruya diriwayataken Nabi Umamah saking sahabat Nabi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu an sair sahabati wa an nabihim an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anna usne Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul man utawi sapane wong iku roa ningali sapa man al-matar ing udan fa sallama qanuli salat sapa man inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono ro al-matar rakaat ing rong rakaat yuh bi husni ruku'in kelawan baguse ruku' wa sujudin lan sujud wa khusyu'in lan khusyuk akto mongko maringi hu ing man sapa Allah taala bi kulli qatratin lan saben-saben sak tetes setetes air hujan Allah berikan kepadanya asyra hasanatin ing 10 pira-pira kebagusan wa bikulli waraqatin lan kelawan saben-saben godhong siji ambaka kang nyukulaken ha ing waraqa sapa Allah taala min zalikal matari saking mengkono-mengkono udan asyra hasanatin ing 10 pira-pira kebagusan asadisata asyrata tekan kaping 16 iku salatuman salate wong yuridu kang ngarepaken sapa man as-safara ing lelungan. Wa min adabis safari lan iku setengah saking biro-biro adab lelungan ayu sholiyau tenyenta salat sapa muridus safar ayu sholiyau tenyenta salat sapa man yuridus safar ayu sholiyau tenyenta salat sapa man yuridus safar qablahu ing dalam sadurunge safar salat al-istikharati ing salat istikharah salat njaluk bagus. Wa yusalli lan salat sapa man waqtal khuruji ing dalam waktu arep metu arba'a rakaatin kelawan papat pira-pira rakaat yaqra'u halimat sapa man fihinna ing dalam arba'u rakaat bi Fatihatil Kitab kelawan surat Fatihatul Kitab wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad thumma yaqulu mongko kare-kare ngucap sapa man Allahumma ing doa Allahumma inni ataqarrabu bihinna ilaika fakhlufni bihinna fi ahli wa mali Allahumma do Allah inni sunaiku laiku ataqarrabu gawe keparek sapa kula gawe keparek bihinna kelawan arba'i rakaat ilaika maring panjenengan fakhluf mongko mugi ganteni sapa panjenengan fakhluf mongko mugi ganteni sapa panjenengan ing kula bihinna kelawan arba'i rakaat fi ahli ing dalam keluarga kula wa malilan banda kula fahya mongko utawi arba'u rakaat iku khalifatun dari pengganti fi ahlihi ing dalam keluargane man wa malihi lan bandane man hatta yarji'a sehingga balik sapa man. Jadi ketika kita meninggalkan keluarga, meninggalkan harta, maka kita tenang. Kenapa? Karena ada yang menjaga. 4 rakaat yang kita lakukan sebelum pergi itu akan menjadi pengganti kita.
As-sabi'ata asyarata uti kang kaping 17 iku salatut tasbih, salat tasbih. Qad marra teman-teman wis liwat apa bahsuha bahas salat tasbih, yaitu salat 4 rakaat yang di dalamnya terdapat 300 kali bacaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qabla hadzal babin dalam sadurunge bab fi yaumil jumu'ati ing dalam dina Jumat asaminata asyaratu te kang kaping 18 iku salatun salat li qadha'il fawaiti krana ngodoni pira-pira salat kang pot. Ruya diriwayataken apa annaman setune sapane wong iku salat sapa man rakaatene ing 2 rakaat pada salatil maghribin dalam sawise salat maghrib yaqra'u halimaca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihah ing surat Fatihah maratan lan sambalan wa ayatul kursi lan ayat kursi maratan lan sambalan wal ikhlas lan surat al-ikhlas samaratin kelan telu pira-pira ambalan yakdi mangko nekani ngodoni sapa Allah anhu saking man salat arba'in ing salat 40 sanatan taun atas si'ata asyaratu kang kaping 19 iku salatun salat li qadha'i tene krana nyauri utang bayari utang ana wong duwe utang ora bisa bayar hari utang iku kudu dibayar aja sampai dibayar. Utang kok sampai ora dibayar niku sampeyan sing bakal rugi, sampeyan sing bakal cilaka. Kenapa? Karena bakal dituntut bayarannya besok ning dina kiamat. Ning kana duit wis dibayu. Tadi gawe selaka duitku. Terus bayare nganggo apa? Bayare nganggo amal bagus. Salate sampeyan, puasane sampeyan, zakate sampeyan, sedekahe sampeyan, wiridane sampeyan, maca Quran sampeyan dinakaken ning wong sing bengen ngutangi sampeyan. No. Durung pur maka keblesakane wong sing utangi dinakaken ning wong sing utang. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya Kanjeng Nabi niku walaupun ya sewaktu-waktu utang, tapi kang arane lilitan utang itu Kanjeng Nabi na'udzubillah. Donga Kanjeng Nabi diantara Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Barang tekaning umate zaman sekian bakal utang malah alhamdulillah cair je pengajuane disetujui, Masya Allah. Kanjeng Nabi ini utang na'udzubillah tekaning umate alhamdulillah. Ya, kader kita sih. Ruya diriwayatakan an Ibnu Umar saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa an sa'ir sahabati wa an nabihim anna usun Ibnu Umar iku kala ngandika sapa Ibnu Umar. Kadang-kadang malah ana wong gampang bisa bahasa kakang wis utangi dingin. Iya. Wiridan sing arep utangi dingin kok. Iya. No. Tapi ya beli galingan. Bos sengaja beli galingan. Insyaallah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Coba ya, saking apa ya? Kanjeng Nabi niku sahabat duwe salah apa baik. Waya wafat, Kanjeng Nabi diaturi nyolati, Kanjeng Nabi nyolati. Tapi kapan sahabat mati duwe utang, Kanjeng Nabi ora gelem nyolati. Niku Kanjeng Nabi beli gelem nyolati. Sebab apa? Sebab salat Kanjeng Nabi niku doa. Salat Kanjeng Nabi niku syafaat. Dongae Kanjeng Nabi syafaat pasti makbulah. Lah ketika Kanjeng Nabi ndongaken wong sing duwe utang toli diterima ning Gusti Allah, nyafaati wong sing duwe utang toli diterima ning Gusti Allah, maka ada hak adami yang digugurkan oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak mau. Ada hak adami yang digugurkan. Ya urusan manusia ya karo sepada manusia. Kuwen kuning awal-awal Kanjeng Nabi. No, awal-awal Kanjeng Nabi durung sugih. Oh, jadi kapan anak sahabat mati di utang Kanjeng Nabi ora gelem nyolati kecuali anak sahabat sugi sing siap nanggung utang. Tapi setelah Kanjeng Nabi kaya, Kanjeng Nabi sering mendapatkan harta rampasan perang dan lain sebagainya, maka Kanjeng Nabi statementnya berubah. Jadi Kanjeng Nabi, barang siapa yang meninggal dan dia punya harta,
maka silakan hartanya dibagi untuk ahli waris semua. Dan barang siapa yang meninggal dia punya hutang dan tidak meninggalkan harta yang cukup untuk membayar hutang, maka isun sing tanggung jawab bayar. Masya Allah, luar biasa. Sallu ala Nabi Muhammad. Di Kanjeng Nabi niku suwise ya wis maksudnya kekuasaannya kuat, kepemerintahannya kuat. Nah niku Kanjeng Nabi mengkono. Ning rakyate ku mengkono. Pokoknya rakyatku yang Islam, yang iman, yang meninggal dunia, kalau dia punya harta, maka hartanya silakan untuk ahli waris. Tapi kalau dia mati punya hutang, tidak punya harta, saya yang bayar hutangnya. Nah itu mestinya dicontoh untuk para pemimpin. Para pemimpin itu contoh Kanjeng Nabi. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisnya sahih. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar, saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa an nabi anu sunne Kanjeng Nabi anu sunne Ibnu Umar iku kala ngandika Ibnu Umar ata teka sapa rajulun siji wong lanang ila Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam minal arabi, saking pira-pira wong badui. Jadi ada seorang laki-laki badui datang kepada Nabi. Yuqalu kang diucapaken lagu maring rajul apa Uwaisun aran Uwais. Faqala, tapi bukan Uwais Al-Qarni ya, bukan Uwais Al-Qarni, bukan. Faqala maka matur sapa rajul ya Rasulullah diutusane Allah, inna alayya setune iku ing atase ingsun dainan ana utang. Maksudnya ingsun duwe utang. Faqala maka ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam, nah sholli salata sapa sira arba rakaatin papat pira-pira rakaat wa qra' lan maca sapa sira fil ulain dalam rakaat kang pertama al-Fatihah ing surat Fatihah maratan kelan sambalan wa qul a'udzu birabbil falaq dan surat qul a'udzu birabbil falaq asyra maratan kelan 10 pira-pira ambalan. Wa fi tsaniyati dalam rakaat kang kapindho al-Fatihah ing surat Fatihah maratan kelan sambalan wa qul ya ayyuhal kafirun lan surat qul ya ayyuhal kafirun asyra maratan kelan 10 pira-pira ambalan. Fa idza faraghta maka dalem nalikane rampung sapa sira min rakaat ini saking rong rakaat al-ulaya ini kang awal karone faqud mangko lungguh sapa sira ba'da taslimi ing dalam sawise salam faqul mangko ngucap sapa subhanallah ing kalimat subhanallahil abadil wahidil ahad subhanallahil fardis samad alladzi rafa'as samawati bighairi amad al munfaridi bila sahibati wala walad. Subhanallahi kelawan maha suci Allah al abadi kang bangsa abadi kang bangsa sak lawase al abadi kang bangsa abadi al abadi kang sak lawase al wahidi kang tunggal al wahidi kang siji al ahadi kang tunggal. Subhanallahi kelan maha suci Allah al fardi kang ijen as somadi kang den tuju. Somad itu yang menjadi tujuan dan tumpuan semua makhluk. Alladzi yusmadu ilaihi fil hawaij, iku maknane somad. Alladzi rafa'a kang ngangkat sapa Allah as-samawati pira-pira langit oleh ngangkat bi ghairi amadin kelawan tanpa saka sing katon mata. No, jadi artinya apa? Tidak menutup bahwa sebetulnya ada penopangnya langit, hanya saja penopangnya tidak kelihatan mata. No. Dalilin deh. Ya ning Qur'an kan jelas bi ghairi amadin tarawunaha. Ana kalimat tarawunaha. Bismillahirrahmanirrahim. Al-munfaridi kang ijen bila sahibatin kelawan tanpa batur wadon wala waladin kelawan tanpa rabi wala waladin lan tanpa anak. Sumakum mongko keri-keri jumeneng sapa sira fasalli mongko nuli salat sapa sira rakaat ing rong rakaat ukhrayani kang liyan karone waqra lan maca sapa sira fil ulain dalam rakaat kang pertama al-Fatihah ing surat Fatihah maratan kelan sambalan wa alhaakumut takatsur lan surat alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir salasa maratin kelan telu pira-pira ambalan wal asr lan surat al-asr salasa maratin kelan telu pira-pira ambalan wa idza zulzilat lan surat idza zulzilatil ardu zilzalaha salasa maratin kelan telu pira-pira ambalan wal ikhlas lan surat al-ikhlas salasa maratin kelan telu pira-pira ambalan
Fa idza faragta mongko ing dalem nalikane rampung sapa sira min salatika saking salatira fasjud mongko sujuda sapa sira ba'da taslimin dalam sawise salam faqul mongko ngucap sapa sira fi sujudika ing dalam sujudira sab'a maratin kelawan 7 pira-pira ambalan ngucap Allahumma inni as'aluka taysir ing doa Allahumma inni as'aluka taysir fi kulli asir fa inna taysir fi kulli asirin 'alaika sahlu yasir. Insyaallah kuana dalan digampangaken bisa bayar utang. Allahumma du Allah ini sunai kula iku as'alun jaluk sapa kula ka ing panjenengan nyuwun sapa kula ka ing panjenengan ataisira ing digampangaken fi kulli asirin ing dalam saben-saben kangelan fa inna taisira mongko setuhune gampangaken fi kulli asirin dalam saben-saben kangelan alaika ing atase panjenengan iku sahlun gampang yasirun tegese kang gampang sumakud mongko keri-keri lungguh sapa sira waqra lan maca sapa sira asyra marratin ing 10 pira-pira ambalan asyra marratin kelawan ya asyra marratin kelawan 10 pira-pira ambalan asyra marratin kelawan 10 pira-pira ambalan asyra marratin kelawan 10 pira-pira ambalan ngucap falillahil hamdu ing ayat falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin walahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Akhir surat Al-Jathiyah. Akhir surat Al-Jathiyah. Pas 2 ayat terakhir dari surat Al-Jathiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Falillahi mangkaiku kedua Allah alhamdu tekabi puji rabbis samawati kang mengerati pira-pira langit wa rabbil ardi lan kang mengerani bumi rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh walahul niku kedua Allah al-kibriya utawi sombong fis samawati dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi wa huwa ta'ala Allah iku al-azizu zat kang maha menang al-hakim kang bijaksana kala ngandika sapa kanjeng Nabi fasalli mangko salata sapa sirah ing zalika shalah ha ing tilka shalah fa inna Allah Ta'ala makasune Allah Ta'ala ku yakdi nyauri sapa Allah bayari sapa Allah dainaka ing utangi sira. No, bagaimana jalannya? Ya terserah Allah itu. Bisa saja kamu dapat tender, dapat proyek, dapat rezeki yang tidak diduga sehingga bisa membuat kamu bayar hutang. Atau bisa juga no sing duwe utange wis lah tek ikhlasaken bae, tek halalaken bae. Al-asyuru nanti kang kaping 20 iku salatu salat inda naumin dalam nalikane arep turu. Wa yati salat inda naumi rakaatani 2 rakaat. Yusalli salat sapa wong huma ing rakaatani inda madja'ihi ing dalam sandinge peturone man. Inda madja'ihi ing dalam sandinge peturone man. Nggon turu peturon. Yaqra'u maca sapa man fil ula ing dalam rakaat kang pertama Al-Fatihah ing surat Fatihah maratan kelan saambalan wa amana rasul lan ayat amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifu الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. Wal ikhlas lan surat al-ikhlas 10 marratin kelawan 10 pira-pira ambalan wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kapindho misla zalika ing padane mengkono-mengkono Fatihah marrah wa amanar rasul wal ikhlas.
Qala ngandika sapa kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, man utawi sapane wong iku salat sapa man ha ing tilkas salat kana mengko ana apa sallaha niku khairan luwi bagus, aniku khairan luwi bagus lahu kedue man min nafaqati alfi dinarin ketimbang saking nafkahaken 1000 dinar fi sabilillah ing dalam dalane Allah, wa kiswati alfi arin lan nyandangi 1000 wong budak. Kadza kaya mungkin riwayat fil Ihya dalam kitab Ihya babul ahadits ai hadat utawi ku babul ahadits bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka wa walil imatilan pira-pira dawuh pira-pira imam li sahibil wirdi maring wong kang duweni wiridan al-mu'tadi kang biasa. Jadi bagi orang yang sudah punya wiridan rutin kemudian ketiduran, kemudian sibuk, apa yang sudah menjadi rutinnya itu terpaksa apa ditinggalkan, maka bagaimana? Yang dianjurkan oleh para ulama. Nah, ternyata anjurannya walaupun itu tidak wajib tapi diqodho. Ambil aja kemaningan ditambah maning apa tujuannya kanggo didik lan ngelati nafsu. Contohnya ka salat duha kaya salat duha, wa tahajjud lan tahajud wa tilawatil Qur'an lan maca Qur'an wa ghairihi lan liyane Qur'an annahu satuhune annahu sutune sahibul wirdil mu'tad iku layat ora ninggalaken sapa sahibul wirdil mu'tad syai'an suji-wiji min wirdi saking wirdi sahibul wirdil mu'tad khaufan karena khawatir minar riya saking riya pamer. Dan juga jangan sampai kalau memang itu sudah menjadi wirid rutin kita itu jangan sampai ditinggalkan karena dilatar belakangi kekhawatiran riya. Allah. Qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza marida dalam nalikane sakit sapa abdu kaula au safara telelungan sapa abad kutiba mongko dicatet lahu kedue abad apa misluma padane amal kana kang ana sapa abad aniku yakmalu ngamal sapa abad muqiman hale kang mukim ku tegese ora lelungan sahihan tur hale kang waras. Rawahul Bukhari an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa an nabihim. Jadi ketika seseorang itu sakit sehingga amal baik yang biasa dia kerjakan ketika sehat itu tidak bisa dikerjakan, maka sepanjang dia sakit amal baik itu tetap dicatat untuknya walaupun dia realnya tidak melakukan. Paham belum? Ketika ada orang punya amal baik, kebiasaan amal baik ketika di rumah, kemudian satu ketika dia bepergian, yang pada saat bepergian membuat dia tidak sempat melakukan kebiasaan itu, maka tetap dicatat kaya dene nalikane ning umah. Paham durung? Dan ini adalah sedekah dari Allah Subhanahu wa taala, sedekah. Sedekah Gusti Allah. Wa akhrajal riwayatkan sahaba Muslimun an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabiyyin qala ngandika sahaba Umar bin Khattab qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku nama turu sapa man turu an hizbihi ninggal saking hizibe man. Tidak hanya hizibnya para wali ya, maksudnya juga hizib Al-Qur'an, hizib Al-Qur'an. Aw an syai'in atawa saking suwi-wiji minhu saking hizbi faqara mangko nuli maca sapa manhu ing hizbi fima ing dalam waktu baina salatil fajri kang tetep ing dalam antarane salat subuh wa salatiz zuhri lan salat zuhur kutiba mangko dicatet apa hizib lagu kedue man ka'annama kaya nyenta maca sapa manhu ing hizib minal laili saking waktu bengi wa qala Fudail bin Iyad. Kalau di sini Muhammad bin Fudail, bisa jadi putranya Fudail bin Iyad, Muhammad bin Fudail. Tarkul amal itu ninggalaken amal li ajlin nasi krana arai manusa. Ana wong biasa amal kali orang amal gara-gara ana si fulan. Orang nyembah, orang ibadah sapa man al-haq ing Allah kang hak. Ikhtiaran kelawan pilihane dewek. Sukarela, ikhtiaran itu maksudnya apa? Sukarela, lawane idtiraran terpaksa. Ikhtiaran kelawan
sukarela ya'bud mongko nyembah sapa man al khalqa ing makhluk ittiraran kelawan kepaksa. Barang siapa yang tidak menyembah Allah dengan sukarela, maka dipastikan dia mau tidak mau akan menyembah makhluk. Maksudnya apa? Menjadikan makhluk sebagai orientasi ibadah. Fayan azilu mongko dari kapecat. Fayan azilu mongko dari kapecat sopo man an khidmatil khaliqi saking ngladeni zat kang nyiptaaken, kapecat ila khidmatil makhluqi maring ngladeni makhluk. Min hadaini saking iki sisi loro. Min hadaini saking iki sisi loro. Maksudnya sisi meninggalkan dan sisi mengerjakan. Makna kalam itu makna dawe Muhammad bin Fudail. Iku annaman setuhune sapane wong iku azama nejakuku sapa man bertekad bulat ala ibadatillahi ngatasi ibadah maring Allah taala sumataraka mongko kari-kari ninggalaken sapa man ha ing ibadah makhafata ayat tali akrana khawatir krana wedi nyento ningali sapa nasu manusa alaihi ing atase man fawa mangkoti maniku murain wong kang riya li annahu krana satune maniku law kana lamun ana pa amal wa amaliman aniku lillahi taala krana Allah taala lam yadurra mangko ora bahayani hu ing menapa itilah unasi ningalani manusa ali ngatasi man. Karena kalau amalnya itu karena Allah, maka dia tidak akan peduli dilihat oleh siapa saja, karena saya beramal bukan karena dia. Lah buktinya dia tidak jadi beramal itu berarti apa? Karena apa? Yaitu karena dia, berarti bukan karena Allah. Orang itu kalau hidupnya sudah karena Allah, maka dia tidak peduli siapapun. Tidak peduli apapun, tidak peduli siapapun. Nah, kalau masih terpengaruh oleh apapun dan siapapun, itu berarti menunjukkan dia bukan karena Allah. Kalau bukan karena Allah, berarti namanya riya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utai sapa niku ambil ngamal sapa man li ajli ayyara karena areng yen to ningali ku iman sapa nasu manusa faqad asyaraka maka teman-teman nyekutuaken sapa man fit taati dalam taat. Jadi kalau dia beramal karena orang berarti apa? Dia menduakan Allah wa yustasna lan dikecualiaken min kalamihi saking dawe Muhammad bin Fudail apa masalatun masalah la yakunu kang ora ana apa tarkul amali ninggalaken amal via ing dalam masalah li ajli nasi krana are manusa ora niku riyaan riya. Ada satu masalah yang dikecualikan dari pernyataan ini. Jadi meninggalkan amal karena manusia tidak disebut riya. Apa itu? Wa yaute masalah iku idakana ing dalam nalikane ana sapa syakhs awak-awakan aniku ya'lamu ngerti sapa syakhs annahu insune syakhs iku mata fa'ala ing dalam kapan-kapan agawe sapa syakhs at-ta'ata ing ketaatan bi hadratin nasi ing dalam sandinge manusa adzau mongko nglarani sapa nasu ing syakhs wa tabulan ngrasani sapa nasu ing syakhs fa inna tarka mongko sune ninggalaken amal li ajrihim karena arena sikula yakun ora ana apa tarku ora niku liyaan riya bal syafaqatan balik krana melas alaihim ing atasin nas wa rahmatan tegese melas kama keketan fi Fathil Qarib. Dudu Fathul Qarib syarah takrib dudu ya. No. Jadi dikecualikan dari kategori meninggalkan amal karena manusia riya ialah konteks atau persoalan ketika seseorang menduga kuat, apalagi sampai yakin di saat dia melakukan amal maka dia akan menjadi gunjingan orang banyak. Maka kemudian dia meninggalkan amal agar tidak digunjing orang. Ini bukan riya, tapi apa? Karena kita kasihan kepada orang, jangan sampai orang melakukan dosa dengan menggunjing kita. Paham durung? Oh. Wa qala ngandika sapa sahibu al-bariqatil mahmudiyah fi syarh tariqatin dalam syarah tariqah Muhammadiyah. Al-bariqatul mahmudiyah syarah tariqah Muhammadiyah min makayidi syaitani iku setengah saking pira-pira sandu payane setan.
Jerat, sanduba itu jerat. Di antara jeratnya setan, annar rajula utawi setene wong lanang iku qad yakunu terkadang ana sapa rajulan iku zawirdin wong kang duweni wiridan ka salatid duha ka salat duha wa tahajjud lan tahajud wa tilawatil qur'an maca Qur'an wal ad'iyati lan pira-pira doa al ma'surati kang dimaksur kang dinukil saking Kanjeng Nabi fayaqa umangka tumiba sapa rajul fi qaumin ing dalam kaum la yaf'aluna kang ora agawe sapa kaum hu ing wirdin fayatruku mongko ninggalaken sapa rajul hu ing wirdin khaufan karena khawatir minar riya saking riya wa hadza utawi iki ku ghalatun salah minhu saking rajul id mudawamatu karena uti nglanggengake rajul as-sabiqatu kang dingin iku dalilul ikhlasi dalil ikhlas fa wuqu khatir riya mongko ditumibane krenteg riya fi qalbihi ing dalam atine rajul bila ikhtiarin kelawan tanpa pilihane dhewek wala qabulin lan tanpa nerima iku la yaduru orang bahayani apa wuqu khatir riya hu ing rajul wala yukhiru lan orang nyacadaken apa wuqu khatir riya bil ikhlasi kelawan keikhlasan fatarkul amali mongko ninggalaken amali ajlihi krana arae wuqu khatir riya iku muwafaqatun nyocok li syaitan maring setan wa tasilun nan ngasilaken li gharadihi maring tujuane setan naam ya bener jare mengkono-mengkono naam ya bener jare mengkono-mengkono tarkul amal li ajlihi muwafaqatun li syaitan alaihi iku ing atase rasul Allah yazida alaihi iku ing atase rajul Allah yazida uti nyenta ora nambahi sapa rajul ala mu'tadihi ing atase kebiasaane rajul in lam yajid lamun ora nemu sapa rajul ba'isan ing perkara kang narik perkara kang dorong ing motivasi wa qad yatruku lan terkadang ninggalaken sapa rajul titik ya ba'isan titik wa qad yatruku lan terkadang ninggalaken sapa rajul la khaufan ora krana wedi minar riya saking riya bal khaufan balik krana wedi min ayyun sabah saking nyento dibangsaaken sapa rajul ilaihi maring riya wa yuqala lan diucapaken apa kang disabakan inna gustune rajul iku murain wong kang riya wa hadza utawi iki khaufan min ayyun sabah ilaih iku ainur riya ikahanani riya li anna qur'an setengah rajul iku tarakan ninggalaken sapa rajul hu ing wirid khaufan karena khawatir min suquti manzilati saking gugure kedudukane rajul Aindan nasi ing dalam sandinge manusa wa filan iku tetep ing dalam tarku aidun klan mali suudzoni utawi blesake nyangka utawi blesake nyangka negatif thinking bil muslimina kelawan pira-pira Islam kabeh wa qad yaqau lan terkadang tumiba fi khatirin ing dalam kerentek apa annatar kagu setuhune ninggalakene rajul iku li ajli siyanatihim krana arai ngreksa nas anil ghibati saking ngrasani la li ajli firari ora krana arai melayu minal madzammati saking dicacat wasuqutil manzilati lan gugure kedudukan wa fi hadza lan iku tetep ing dalam iki tarkuhu li ajli siyanatihim anil ghibah aidan kelan malisu udzani tembresake nyana bihim kelawan muslimin id siyanatul ghairi krana uti ngreksa wong liyan adil maksiat saking maksiat iku innama takunu ain pestine ana posiyana aniku fitarkil mubahati dalam ninggalaken pira-pira perkara kang mubah dunas sunani ora pira-pira sunnah wal mustahabbati lan pira-pira perkara kang diwilang-wilang perkara kang didemeni kada kaya mengkene keterangan fi ruhil bayan fi surati hudin ing dalam surat Hud pun kenen ya di antara modus operandi setan, di antara jaring yang dipasang oleh setan, di antara jerat setan, di antara strategi setan untuk menjerat manusia ialah memberikan bisikan kepada orang yang sudah memiliki wirid rutin, semisal sholat duha, sholat tahajud, membaca Al-Quran atau doa-doa maksur yang lain. Ketika orang itu berada di tengah-tengah komunitas yang tidak melakukan wirid tersebut, paham dong? Ashraf misalnya, biasa tahajud, biasa duha, biasa maca hizib bahar bakatus asar. Tiba-tiba berada di satu tempat yang di situ masyarakatnya tidak mengerjakan itu semua. Kemudian dibisiki oleh setan. No,
ora usah dilakoni, ora usah dilakoni, ora usah diwaca. No. Engko mbati diarani riya. Engko disangka pamer. Kemudian ditinggalkan. Lah, ini berarti dia apa? Dia terjerat oleh setan, dia terperangkap oleh setan. Ini salah. Karena ketika Ashraf belum berada di tengah-tengah komunitas yang tadi, dia sudah melakukan itu dalam waktu yang cukup lama. Ini menunjukkan tidak pernah ditinggalkan, menunjukkan bahwa dia melakukannya dengan ikhlas. Lah kok kemudian berada di tengah-tengah komunitas yang tidak melakukan itu dia tinggalkan, maka berarti dia meninggalkannya karena orang. Lah iku riya maka. Tarkul amal li ajlin nas riya. Paham dorong? Paham dorong? No. Ya tapi saya nanti kalau dianggap riya bagaimana? Nah, melintasnya perasaan riya di hati tanpa pilihan kita dan kita sendiri secara pribadi tidak menerima, itu tidak masalah, tidak membahayakan, tidak merusak keikhlasan. Justru ketika kemudian kita malah mengerjakan apa yang dibisikkan oleh setan, itu berarti kita menyepakati setan. No. Apa yang menjadi tujuan setan itu ya berarti terlaksana kepada kita. Ya mung mekonon pesan di dalam syarah Thariqah Muhammadiyah, jangan kemudian lebih dari apa yang sudah menjadi kebiasaan. Biasae duhai patang rakaat, no akhirnya karena paling wekel dewek sejene laka sing duha 2 rakaat bae beli tadi akhirnya 12 rakaat. Jangan lebih dari apa yang sudah dibiasakan. Allah yazida muqtadahu. Kalau memang dia tidak menemukan motivasi yang benar untuk menambah amalan tersebut. Paham ya? Paham dulu? Wes, titik. Wa qad yatruku la khaufan minar riya. Lah terkadang orang itu, tadi Ashraf itu meninggalkan amal bukan karena khawatir riya, tapi lebih karena khawatir nanti dia disebut riya. Yakin malah kangarani riya iya sing makanan 100% riya itu. Karena berarti apa? Dia meninggalkannya karena takut kedudukannya itu hancur di mata orang. Ya itu ainul riya namanya. Paham li maksudnya? Ketika dia disangka riya kan berarti kedudukannya hancur. Iya kan? Itu berarti karena orang itu riya, itu ainul riya berarti. Ditambah lagi bukan hanya ainul riya, berarti dia belum apa-apa sudah berburuk sangka dengan banyak orang, iya kan? Kan kamu menuduh orang itu nanti menganggap diri kamu riya, berarti kamu suudzon. Paham dong? Wes. Nah, Toli terlintas maning dalam hatinya, enggak, saya meninggalkan itu. No ya, saya meninggalkan itu tujuannya bukan karena takut dianggap riya, tapi karena saya ingin mereka nanti tidak menggunjing saya. Jadi li ajli siyanatim anil ghibah. Bukan karena saya lari agar tidak dicela, bukan saya lari agar kedudukan saya tidak jatuh. Priben dijawab pada baik, tetap. No, kalaupun motivasinya ini, itu tetap ente berarti secara tidak langsung telah berburuk sangka kepada belum apa-apa. Lah itu menuduh orang nanti bakal ngerasani ente. Orangnya belum ngerasani, paham kan? Nah, itu. Karena kaidahnya ini loh yang harus dipegang, ini kaidahnya, poin utamanya. Siyanatul ghair anil ma'siyah innama takun fi tarkil mubahat duna sunan wal mubahat. Bahwa menjaga orang lain agar tidak jatuh dalam maksiat itu dilakukan ketika meninggalkan hal yang mubah. Paham dulu? Ketika meninggalkan hal yang mubah, tapi tidak berlaku dalam meninggalkan yang sunnah dan mustahab.
Paham dong? Contoh, sing mubah ku apa sih? Misalnya sampeyan nongkrong ning pos kamling, mubah makruh apa haram? Mubah kan? Mung baik biasae wong sing nongkrong ning kono ku gaplean. Dadi lamun sira nongkrong kok tan, guru tan. Lamun sira nongkrong ning kono kok wong pada geger, we ustad bengi mimpin gaplean. Oh, Fatihah dingin pertama padahal ente pada dodok bae ning kono, ora gaplean ora apa, paham tidak? Lah maka meninggalkan nongkrong di pos kamling yang mubah demi untuk menjaga orang jangan sampai menggunjing kamu melakukan dosa. Lah itu dianjurkan, tapi menjaga orang dari dosa tapi dengan kamu meninggalkan yang sunnah itu tidak dianjurkan. Paham dorong? Jadi menjaga orang jangan sampai jatuh dalam dosa itu berlaku dalam meninggalkan yang mubah, bukan dalam meninggalkan yang sunnah dan mustahab. Naqifuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.